Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, dumateng para alim, para ulama, para sesepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng Bapak Camat Kejayan Al-Mukarram Bapak Basmi ingkang sangat kawula hormati, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Kejayan yang juga hadir beserta para pengurus saking kecamatan ingkang sangat kawula hormati. Alhamdulillah siang menika kula lan panjenengan dipun paringi rahmat, nikmat, sedaya sami wilujeng sehat, sehingga siang menika kula lan panjenengan saged pinarak wonten ing pendopo kelurahan Nambalambil dalam rangka ikut serta menghadiri acara pengajian rutin PKK Kecamatan Kejayan. Mugi-mugi keramuan kula lan panjenengan wonten ing siang menika estu pikantuk rahmat lan ridho saking ngersanipun Allah. Al-Fatihah. Ala inna rajaba syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadhana syahru ummati. Ayo ditabung ya. Nasabatu hawa kalaha raju takhiya wa ta'isu bihal muhaju manasu siwa kaumin arafuka wa ghairugumu hamajun nasabatu hawa kalaha raju takhiya wa ta'isu bihal muhaju manasu siwa kaumin arafuka wa ghairugumu hamajun dakhalu fuqara ila dunya wa kama dakhalu minha kharaju dakhalu fuqara ila dunya wa kama dakhalu fiha kharaju qaumun fa'alu khairan fa'alu wa ala darajil aliyah daraju nasamatu hawa
syahrullahi wulane Gusti Allah. Niki wulan sing dimulyakno ambek Gusti Allah, termasuk arbaatun hurum. Inna iddata syuhuri indallahi 12 syahra. Bu, setahun niku enten 12 wulan. Minha arbaatun hurum, ana 4 wulan sing dimulyakno karo Allah. Wa hiya Dzulqa'dah, wa Dzulhijjah, wa Muharram, sing siji mencelat wa Rajabah niki wulan Rajab. Dadi wulan Rajab niki wulan sing dimulyakno karo Allah. Hurumun artine mulya. Makanya keempat bulan yang dimuliakan kali Allah diharamno perang waktu zamane Rasulullah. Matur nuwun. Haram perang, mboten asal perang, mergo niki wulan mulya. Pramila di wulan sing dimulyakno karo Allah disunatno poso. Dzulhijjah, Dzulqa'dah 3 dina. Dzulhijjah nggih 3 dina. Muharram Suro niku lho Bu, nggih 3 dina. Niki wulan Rajab 3 dina. Mulai tanggal 1, 2, 3, sak mangke tanggal sekawan. Makane cilote telah sedaya. Wis buka nggih Bu nggih. Ben, apa fadilahe keutamaane kula panjenengan nglampahi poso ndek wulan Rajab wulane Allah. Nomor 1, kula jenengan nek nindakno poso ndek wulan Rajab wulane Allah arbaatun hurum niki dosa-dosane disepuro karo Gusti Allah. Kinten-kinten sing rawuh ndek pendopo niki enggak ada dosa. Kata napa kedik Bu nggih? Kula jenengan niki nek diitung iku akeh dosane tinimbang amal apike nggih Bu nggih. Wong kadang-kadang rapat, pengajian, yasinan, tahlilan, tibaan, manakipan, ngoten niku seiso nyelempitno ambek rasan-rasan, nggih Bu nggih. Padahal wis nyoto-nyoto pengajian, ono ae sing arepe diomong. Nggih ta Bu nggih. Apa meneh nek wis wong wedok kepethuk kanca, aja akeh, wong siji iso dadi. Fa innal hasanat yudhibna sayyi'at. Krono amal kebagusan nderekaken pengajian, hataman Quran, poso ndek wulan Rajab wulane Allah iku iso nglebur dosa. Saking griya budale wau enten sing 8:30. Tutuk dek pendopo arepe lapo pengajian PKK Kejayan. Niate wis pengajian. Mulai saking griya krana tujuane niate ngaji, dosane merata linggal siji. Nggih. Rawuh mriki maos selawat. Kula jenengan mirengno dawuh-dawuhe Pak Camat. Mantun niku mirengno dawuh-dawuhe Allah, dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad. Nyebabno dosa-dosa kula panjenengan iki di ngapura karo Gusti. Muga-muga keterima Allahumma. Dadi digawe poso 3 dina. Mulai tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 dosa 6 tahun kali Gusti Allah di ngapura. Muga-muga keterima. Lho sing gak poso gak oleh jawab amin dhisik. Lho sing wis poso 3 dina niki sak mangken kabuka nggih Bu nggih. Wis oleh 3 dina ngapik 3 dina. Engko diterusno tanggal 11. Tanggal 10 Rajab ojo sampai gak poso 10 nggih.
Di samping dosa-dosane karo Gusti Allah di ngapura krana saking mulyane rejepulane Allah. Lamun kula panjenengan nindakno poso, besok nek sedo ndek kuburan cek didono teko siksa. Mergo Kanjeng Nabi niku nek miyas kuburan mesti mular, nangis. Nalika Kanjeng Nabi mular dipun tangleti kalih sahabat Sauban. Ya ayyuhan nabi wal kaukabu durri anta imamul hadra sultanuhal ghaibi anta imamul hadra sultanuhal ghaibi Ya ayyuhan nabi Allah wal kaukabu durri Allah ya ayyuhan nabi wal kaukabu durri anta imamul hadra sultanuhal ghaibi anta imamul hadra sultanuhal ghaibi wasalli dauma Allah ala nabiyina al-mumajjad bagil jamali al-mumajjad bagil jamali Ya ayyuhan nabi Allah wal kaukabu durri Ya ayyuhan nabi wal kaukabu durri anta imamul hadra sultanuhal ghaibi anta imamul hadra sultanuhal ghaibi Ya ayyuhan nabi lima bakaita. Napa Kanjeng Nabi jenengan kok mular? Jenengan kok muwun? Niku basa kromoe, basa kasare napa jenengan kok nangis? Ngoten. Lima krana apa bakaita mular panjenengan ya Rasulullah? Ya Sauban haula illadzina yu'adzibuna fi kuburihim. Aku iki gak tega, gak mentolo sakno mirengno wong sing sedo iki disiksa karo Allah. Nek Kanjeng Nabi niki langsung ditembusno karo Allah. Nek kula jenengan masih budal nang wali 5, masih budal nang wali 9. Wiritan kuburan ning ngarepe moto nggih mboten nate pireng napa-napa. Nate mirengno siksane Allah? Mboten. Lamun menungso iki krungu siksane Gusti Allah, laso iko semaput gak kuat. Dadi sing krungu siksa niki langit, bumi, makhluk-makhluk godhong-godhongan kuwabe. Ilal insana kejaba menungso sing gak pireng. Siksa-siksa sing diparingno karo Allah kangge wong sing sedo. Lau sami'ahu. Seandainya manusia mendengar siksaan Allah, laso iko semaput gak kuat. Sehingga Kanjeng Nabi muwun nangis sampai seseken karena gak tega, gak mentolo ndelok siksa sing dipirengno karo Kanjeng Nabi. Mantene ku Kanjeng Nabi mirengno siksa mboten tega wa da'autu lahum. Pentinge ndonga. Napa meneh sak mangkene iki malam Jumat.
Kangge wong tuwa sing sedo kirimana donga, Fatihana, ngetokno sedekah. Dadi nyelameti wong mati ana roti ambek wedang kopi. Tasaddaku gawe sedekah sira kabeh an anfusikum kangge awak sira kabeh wa an mautakum lan kangge wong mati sira kabeh walau bisyurbati main senajan sak cecepe banyu, senajan sak piring, senajan kiriman 3 piring niku tutuk bibarokati sedekah siksa diangkat karo Gusti Allah. Mangkane nek wis duwe wong tuwa sedo ben mari salat jenengan Fatihana. Nek wis wong tuwa kondur dhateng ngersanipun Allah luwe-luwe sik ana nggih di Fatihai tetep wong tuwa niki. Ya Allah mugi-mugi bapak ibu kula paringi panjang umur. Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Iku ben waktu ojo ditinggalno. Nek kepingin rezekine dijembarno karo Allah, ojo ninggal donga kangge wong tuwa. Ojo ninggalno Fatihah ben waktu kangge wong tuwa. Barokah donga wa da'autu lakum fa khaffafallah. Nek kula jenengan gelem donga matehana fa khaffafallah. Allah bakal ngekei keringanan siksa diangkat karo Allah. Mantun niku Kanjeng Nabi bejo lausa maha ula lamun biyen mayat iki nduk donyane gelem poso ndek wulan Rajab dadi sedina wa yaqumu qiyamaha gelem melek dadi suwengi mongko nek mati ndek kuburan gak bakal disiksa karo Gusti Allah. Ibu ngoten niku Kanjeng napa sahabat sauban sik gak percaya mosok Kanjeng Nabi poso sedina melek suwengi didono teko siksane Allah. Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya. Demi Allah sing dadekno aku iki nabi Gusti Allah. Mamin muslimin wa muslimatin yasumuna yauman fi rajaba wa yaqumu qiyamah ma udzibu fi kuburihim. Endi ana wong Islam lanang, wong Islam wadon gelem poso ndek wulan Rajab dadi sedina, melek ndek wulan Rajab dadi suwengi, mongko besok nek mati didono teka siksa. Amin. Di samping poso esok sore sak wulan Rajab wiritan njaluk ngapura, njaluk welase Allah, didudono dalan sing mulya, cek gak sampe mlebu neraka jenengan waca ping 7 dosa esok sore. Isuke jam pinten ning? Mantun subuh. Sorene jam pinten ning? Mantun maghrib. Rabbil firli warhamni wa tub alayya ping 7 dosa. Njaluk ngapura, njaluk hidayahi Allah, dikei dalan sing mulya, cek gak sampe kenek coba, cek gak sampe kenek dalan nang neraka. Selama 1 bulan penuh diwaca esok sore, esok jam mantun salat subuh, sontene mantun salat maghrib. Pun apal nggih Bu nggih? Rabbil firli warhamni wa tub alayya. Rabbi do pangeran ingsun ilfir mugi ngapura panjenengan li dateng kula, warham lan mugi melasi panjenengan Gusti ni dateng kula.
Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Ya Allah, jenengan terami tobat kula ya Allah. Jenengan paringi dalan sing mulya. Pun ngantos enten coba pun sampai mlebet neraka. Insyaallah nek diwaca ping 7 dosa dipirengno nggih. Diwaca ping 7 dosa haramallah luhumuha wa jasaduha alannar. Jasad kita, daging kita tidak akan disentuh oleh api neraka. Mugi-mugi saged ngamalno nggih Bu nggih. Ibu-ibu sedaya saged ngamalno nggih Bu nggih. Sing nomor 2, mari salat maghrib, salat sunat 20 rakaat. Loh, ojo mendelik, aduh gurung-gurung. 10 salaman. Mboten kata, Bu. Surat sing diwaca niku sami. Mulai rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat sampai rakaat ke-20 Fatihah kulhu. Fatihah kulhu. Salam. Fatihah kulhu, Fatihah kulhu. Salam. Sampai 10 salaman, 20 rakaat. Nggih ping 20 nggih. Ping kalih dosa, 10 salaman. Napa fadilahe? Apa keutamaane? Apa buahe? Hafadzahullahu ta'ala ala ahlihi wa iyalihi min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah. Dijogo karo Allah sak anak putune saking balak sing bakal didukno ndek donya tur didono karo Allah besok siksa di akhirat. 20 rakaat. Usolli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala. Ngoten mawon. Nggih, usolli sunnata rakaataini mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. 2 salam, 2 salam. Suratnya napa Bu nggih? Mantun mau suratul Fatihah, mantun niku kul huwallahu ahad. Niku tok. Ning dengkil kula niki wis teklek ning gak kuat nek 20 rakaat angsal tane dienyang 4 rakaat angsal. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nek jenengan gak sanggup 20 rakaat digenti 4 rakaat. Tapi suratnya dipindah. Mocone diakeno. 4 rakaat niki rong salaman, Bu. Rakaat pertama maca Fatihah kulhune ping 10. Kulhune ping pinten, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Pakai hitungan iki lho, teriak jari. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Geser terus ngeten. Nggih. 10. Rakaat kedua Fatihah kulhune ping 20. Salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sholli sunatar rakaataini mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Rakaat ketiga Fatihah kulhune ping 30. Katon jenengan milih sing pundi ngoten lho. Lho niki barokahe sangat-sangat Masya Allah. Iki mulane Gusti Allah lho, Bu. Membersihkan badan-badan saking noda. Rakaat ketiga mau suratul Fatihah, mantun niku kulhune diwaca ping pinten, Bu? 3 dosa. Rakaat ketiga nggih. Rakaat keempat Fatihah kulhune ping pinten, Bu? 51 dosa. Dadi total 100 maca surat Al-Ikhlas. Jenengan bayangno, maca kulhu tok ping 3 kaya khatam Quran. Ndik jabone salat apa meneh ndik jerone salat? Doanya mustajabah. Jasad kita tidak akan disentuh oleh api neraka selama bulan Rajab. Niki diamalno ambek wong wedok ndek Baitul Maqdis. Mboten mung poso tapi riyadhah donga nang Allah, maca kulhu diakeno Qur'ane dikhatamno. Selama bulan Rajab 1 bulan penuh, mantun niku wasiat ten yogane. Nak, lek ibu mati tolong ya nak, rokone ibu
pendemno nak, katutno gawakno dene iso nak, kafanno, ulesno, bungkusno, gawe saksina. Rukune ibu iki tak gawe wiritan, tak gawe melek, tak gawe mujahadah di ulan Rajab. Yogane niku wau dikeki wasiat kali anake. Yogane niku dikeki wasiat kali ibuke. Oh nggih Bu, nggih Bu, nggih Bu. Roko sing niki iya nak, roko iki gawakno nak. Temen gawakno. Aja sampe meleset nak, pesen ibu mek ikut tok. Ibu gak kepingin neko-neko, mung roko sing tak gawe wiritan di ulan Rajab gawakno, pendemno, katutno, dene iso kafanno, ulesno, bungkusno. Pas ibuke sedo kok dilalan di ulan Rajab. Uang mati niku apa jare kebiasaane nggih Bu nggih? Nek kebiasaane api insyaallah matine api. Lah uang ditangekno teko kuburan apa jare matine? Nek matine api metu teko kuburan nggih apik pisan. Pun ibuke sedo nek ulan Rajab. Anak arepe gawakno roko, gak penak. Ya Allah, rokone ibu kok wis amoh. Semerap amoh? Elek mbulak mangka tayume cikake, semerap tayumen. Apa bahasa Indonesia tayumen niku Bu? Bahasa Indonesia buki niku napa Bu? Jamuren nggih Bu nggih. Nggih, jamuren. Makane monggo roko gawe koleksi, paling enggak sak lemari. Jok kalah mbek kelambine gonta-ganti. Duh, klambi tuku 300 sisa. Roko separuh harga 150 Bu nggih. Larangan pundi Bu nggih kelambine kali rokone? Kataan pundi Bu nggih rokone kali rasukane? Koleksi nggih. Alhamdulillah, kelambine apik burci-burci. Rokone dadi sebuk jamuren gak karu-karuan. Roko tuku sing rega 1,5 juta, 1 juta. Monggo sajadah ya ngono, tuku sing langsung made in Turki. Golek sajadah sing regane 2,5 juta. Mosok sajadah ambek HP-ne larangan HP-ne nggih. Sajadah balik-balik kepreset ae. Akhire nek bocor gawe Bon, ibu niki wau sedo. Anak arepe mbungkusno, ngatutno, gak tega, gak mentolo. Mergo rokoe ibuke wis amoh. Didelok ambek menungso, kaya gak mulyakno wong tuwa, wis gak sida, gak tak lebokno. Dikafani, kafan sing putih, disolati, dimakamno, tengah wengi anak diimpeni. Ya bunayya lima lam ta'khudh bi wasiyati inni ghairu radhin anka. Nah, opo kon kok gak ngrungokno wasiate mak? Balik-balik emak iku pesen rokoku katutno kok. Lebokno, gawakno, pendemno, tapi nyatane kon tinggalno. Sak temene nak, roko sing gak kon gawakno, gak kon pendemno. Ini ghairu radin angka, emak yakin nak gak bakal ridho nak.